warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa, dinten iki Selasa ketemu maneh kalih kula Alin Prasadila. Wektu iki badhe maos pawarta gempa ing daerah istimewa Yogyakarta. Detik-detik gempa 6,4 mengguncang Bantul, Jogja. Lindhu kedadean ing dina Jumat bengi 30 Juni 2023. Kira-kira jam 7:50 waktu Indonesia Kulon. Gempa bumi kanthi magnitudo 6 iki pusate 86 km sisih kidul kulon Bantul, daerah istimewa Yogyakarta. BMKG negesake manawa lindhu iki ora nduweni potensi tsunami. Dampak kerusakan bangunan sekedadean sawise lindhu kasebut dikategorikan enteng lan ora ana korban jiwa. Mekanten pawarta dinten iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.